bisa jumeneng. Make no, it don't matter.
dihadirkan ingkang bakal kita sah tepat. Yang sama.
kathah punten nggih dumados sedaya para kathah sedaya malihipun para kadang sutresna kapas-kapas dan ngesakan tembang makai sakit dilajengaken nggih nggih badhe katoraken joget gololak rumiyin nggih nggih ben suasana adem sithik pesane sing ngendang jaipong ya mas ya tak amesake sik lak bojoke katok lintang asmara bae sestari yuk to makan katos yur pamungkan popo dan semuanya hadir di malam ini bersama sestari kasih audio sing penting podo ayem sing penting podo rukun terima kasih tentunya kepada keluarga besar Bapak Jeffrey, Ibu Wajah Citerwati. Siang pan korong rapi pohon eleng pati sekati setiaku pisau atu beti marang sat yasulat mi rasa kangen angimpu kagem semuanya dan juga terima kasih kagem polo-polo youtuber susah
Sutrisno ngesake lelakon lamunan. Thank you.
Lestari joget tembang jarum-jarum.